Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik kanjeng Bapak Ibu sedaya kanjeng adik-adik. Aku nten ngoten iki. Islam berkah balik dan lain-lain.
Nah, menawi sah syarat sah sholat niku nggih wonten sami niku antara nggih sampun atas sedalipun lebet terus nggih mboten wonten hadas kecil kan hadas ageng terus mboten wonten najis angin menika kagem musala nggih. Nah, ibu-ibu mbok pilih kalau wingi kang talet kula kula tingali kula periksa. Ngapunten mboten kok mboten sopan nggih angin kedah memastikan niki pun sah estu napa dene. Lah ibu-ibu ingkang kagem musala nika kula tingali sampun ngagem hijab rapat sampun ngagem gamis ingkang longgar sampun ngagem kaos kaki. Nah, terus salah sawijinipun syarat sah sholat menika menutup aurat. Nah, aurat kagem wanita menika napa to? Sedaya naming wajah kalian telapak tangan dumugi pergelangan tangan. Dados niki tasih pareng wonten napa-napa niki kanthi telapak kalian punggung tangan terus wajah menika mboten termasuk aurat. Sanesipun menika aurat. Dados sah syarat sah sholat wanita menika menawi sedaya tertutup kecuali naming wajah terus telapak tangan pun menika. Nah, jadi kula tangan menawi ngandhape pun niki sakjane kenan iku kebuka dumugi ampunan gulu. Nah, nika pripun nika termasuk aurat napa mboten? Aurat. Nah, terus ngapunten nggih menawi sholat nika kedah rapet dumugi dagu. Nah, terus kok mbok pilih ngerucut napa mandapi ambak nggih pun dipangsuli malih dirapetaken malih amargi menika termasuk aurat. Nah, terus menawi ibu-ibu asing sholat wonten ngagem mukena nika kedah mriksa hijab napa jilbabipun iku dumugi dagu napa mboten. Menika nggih larat niki nyamiku kedah dipun wangsulaken menawi mboten ngapunten nggih menawi mboten mengki kedah wangsuli salatipun atus pun tumut salat jemaah kok niki wujud mboten diwangsulaken dumugi salam kok niki wujud niku menawi fikih nggih niku kedah diwangsuli. Nah, ini menawi nggih Gusti Allah Maha Pangapura nggih. Insyaallah tetap ditangi. Salatipun menawi dereng pirsa. Nah, sakmenika sampun pirsa. Lah terus kita ngati ati. Lah pripun kok malah dikandani nopo wis rasa ngerti mboten desa. Mboten ngerti ku amargi tujuan kita mriki niku nambah ilmu. Nah, terus nambah wawasan sakit pesta kayak niki kedah hati-hati. Nah, bapak-bapak pripun kalian mas-mas napa ingkang menaken kok ngajak diwangsuli mas salatipun menawi adik-adik niki. Nah, terutama ingkang ngagem kaos terus ngagem ngapunten nggih katok dawa niku menawi ruku sok kaosipun niku mbikak. Nah, dilarah katok dawanipun niku tengah ngandhapipun pinggul. Amargi priya niku kakung menawi auratipun niku kusar ngandhap dumugi lutut. Nah, terus menawi mengki kok kaosipun mbikak terus katok dawanipun tengah ngandhap pinggul tanganipun niku tengah ngandhap puser. Amargi mau dilurusaken niku puser pinten-pinten niku melingkar niku dumugi pinggul. Terus hati-hati ya adik-adik kalau yang sholatnya pakai kaos walaupun pakai baju tapi bajunya pendek itu
juga bisa kelihatan nanti harus mengulangi sholat. Milani pun wonten surat Al-A'raf ayat 31 ini kok sampun cetha Gusti Allah nika sampun berfirman menawi badhe tindak masjid ngagem musala ingkang paling sae ingkang indah. Nah, dados menika ingkang musala ditemeni ibu-ibu kan bapak-bapak ingkang kundi menika kan indah ini boten namanya indah di sawah namanya nggih ngapun tenggih indah di ambu enten sih mbok pilih nembe mawon senang terus diagem sholat kok enten semriwing radi kecut-kecut nyo dan nah, kok nggih boten indah terus kok Indonesia ini kok saya kok sholat ngagemu kena rata-rata ibu ini ku supaya sembuhkan itu kecut-kecut nih wawo sami bapak-bapak kok bibar nyangkul nah terus sholat nih ngagemu sama sakon dan ibu niko nih sami loh nopo enten tau dan ini enten omak enten nih dahar ngagemu bawangnya menawi kok sholat kok sembar semriwing bawang ini kok kali Rasulullah SAW itu ngendikan jangan dekati masjidku amargi mungkin enggak ganggu ingkang nembe sholat khusyuk copi bapak ibu nembe sholat khusyuk kok enten kinten-kinten niku keganggu mboten sami indah nih kok buat naming di sawah, buat naming di amuk, nih tiang ireng, nih kok nih sakit ganggu. Terus nopo kemauan engkau sakit ganggu sholat mereka dihindari. Terus kok bapak-bapak kerja mirsani nopo musola nih pun sampun di pun cekakan. Terus ini kalau engkau nembi bangun nih kalau niku pun semepak sarung kalian niki kemeja pokok iki namine pun panopo iki menawi ajeng salat niku tos niku napa ten adusin sirang-sirang amargi niku rumaos kula niku ampunipun mboten sae kedah adus usaha kula niku pun reget kedah saling niko nami niko takwa niko tentu siapa ini sampun menghayati ayat menawi badhe tindak masjid ngagem musala ingkang paling sae niko langsung jawab niko mboten napa-napa sakmenipun ingkang penting menika setunggal mboten enten najisipun niku ingkang paling penting amargi syarat sah sholat kedah mboten apa nggih kecipratan apa-apa pokoknya mboten enten najis ingkang tumemplek teng musala kalian teng panggenanipun sholat atus mboten teng karpet niki nggih sadaripun badhe sholat niku di persa ngirin wonten najis napa mboten ini wonten dipunuh seiringin sok kan niku saking nginggil sok wonten si terocoh ngapa-ngapa nah niku kita dipersa ngirin amargi menika mungkin gak sakit batalkan sholat menawi kok sampun sholat kok dilalah nembe sholat enten ingkang dawah nggih niku mboten napa-napa amargi sak dereng sampun resik mboten napa najis sampun menika usana ingkang saged diagem kagem sholat setunggal wau menutup aurat nggih terus mboten nganggu
itu yang paling penting. Nah, sak terakhir nih, ingkang setunggal niki, ingkang paling nih, paling kata bapak kali ibu niku mau ini kesupen, mirsani, usaha lepas andakan niku, ingkang sakit nambahi berkahipun Gusti Allah, menawi badhe tindak masjid, menawi bapak-bapak ngadem napa setunggal malih terus sampun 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 sae sampun wonten mangku ingkang setunggal malih nami berkah saged nggih kathah malaikat tumut salat napa ngagem minyak wangi. Dados menika penting kena kok alergi wangi-wangi niku ingkang marahi malaikat niku cerah menawi malaikat sampun nyerah mengke terus sholatipun gampil khusyuk. Nah benten naik niku nggih ampun ngagem minyak wangi. Terus misal wonten niku ingkang penting niku sampun resik. Nah tiga menika ingkang saged kula tambahi kagem ibu-ibu ingkang sanget usaha sing ngagem kaos sing kan ngagem deker. Nah niku kan ketat. Nah, menawi ulama niku kawan mazhab niku nami setunggal ingkang mboten sepakat niku mazhab Maliki. Nah niku mboten pareng. Nami mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Hanabila. Kata si pun kembali minahana bilasir niku parang ada sekolah dan apa-apa menawi kok sakon tenipun nanging lah nanging enten menawi bapak-bapak ngagem kaos lepo kemeja kok dikak seketik pas rukuk lepo sujud niku mboten apa-apa amargi menawi bapak-bapak ingkang penting menika awalipun puser nganda. Nah menawi ibu-ibu kok tesih ngagem kaos terus rupuk kok mbikak nah niku ingkang bahaya niku ingkang sakit mbatalaken sholat walaupun menika mboten apa-apa nutup aurat pas ngadeg tapi pas rukuk niku ketinggal auratipun niku batal. Mboten namung batal nanging nambahi dosa. Amargi tiyang sanes mboten sengaja saged mirsani. Satas-satas nggih ibu menika agen saged kula aturaken. Mbok pilih wonten pertanyaan tambahan sering ibu-ibu napa bapak-bapak semua. Nah, aku nak nikah sama orang tu ujian ni, Muhammad muncul. Menawi dah, mungkin mungkin terus berusaha mungkin nak mungkin. Nai sambung cetol, alhamdulillah. Nah, menawi kok wingi niku wonten ingkang mboten sengaja. Kok ngelanggar niku wau oh niku jejere sholat wadah ngagem kono oh karena wadah napa-napa kula tak tumut nah
terus sholat kok nilaran niku mau kok ngageng misalnya ingkang kirang rapat. Nah niku insyaallah kali kusyolah di ngapura nanging nah yang tenang itu kedah ngamalkan setunggal niku jauhi kuna tak anget menawi kita ajeng nyenengaken lari-lari niku diparingi napa duit ah niku nomor setunggal mesti duit tengok ada dikasih uang seneng gak wah kelihatan seperti pak itu. Nah saat niku kula tanya menawi nyenengaken Gusti Allah jombi sakit apa mboten? Napa sakit napa menengaken Gusti Allah? Sakit kata nami ingkang sakit marai wekti bunga nggih ngapunten cobi apa-apa menawi mirsani babaran. Nah niku terus kok napa nggih kesebelasan temenanipun kok menang gunakan nih kawan kawan kinten kinten terus bengok apa macam mengaku alhamdulillah seneng ya ribuan sakit menyenangkan kusila ungkuli ini buat mungkin di kusila kok gul kata nanging senengan pun remeni pun kusila bunga pun kusila ungkuli bapak bapak mirsani babalan gun. Nah ibu-ibu yang kan marai sakit bunga nopo gun. Dikanto ari sanggin apa betul? Iya, nah harus ibu. Nah selfie, pripun nyenengaken Gusti Allah ingkang ngungkuli ibu-ibu bunga dikanto arisan. Kira nopo betul? Wontit niki bapak ibu. Nah, zaman Rasulullah SAW niku menawi ngrewasaken nggih niku umpami bapak ibu tindakan teng luar kota. Niki zaman sahabat ini niku kula ibaratkan bapak ibu tindak ngageng mobil. Nah, dilarah niku mobilnya teng Kalimantan atau Sumatera ingkang boten kathah transportasi boten kathah bis. Nah, dilarah kok sampun wektanipun sholat. Terus sholat teng panggenanipun kok bilih tesih alas kados alas roban kok alas toko sik peteng dedeng. Bingung ngeras ibu bingung mesti terus bingung mungkin sakit kan kunci-kunci tau. Nah kok nilai ya ditinggal sekedar kumadosi ngalur hidungnya tanggulon alhamdulillah ketemu mobil ibu kita-kita ibu ngeras ibu senang, senang ini waktu nangis, senang ini senang banget mesti ingat itu. Nah jangan rumi ini aku wonten ingkang kok nitih onta gitu kan mobil ini nitih onta terus onta ini pun ditilah lereng kok malah ucul waktu nangis onta ini si ucul nangis sedaya bekal panganan unjukan itu tumut dibetul untani pun nah layuk nangka mesti pun putus asa teng gurun pasir wotan enten gantos ikut wotan enten gantos teng riki enten bakul sungai enten wotan enten wotan enten pak riki sakit nyampe tanggi
ngilih ngobini mobil kula rawono. Mboten saged. Mboten saged ngangkel unta mboten saged. Nah, dilalah kok untanipun langsung kinten ingkang dipun tengah gurun unta ojak kok langsung niku mobile ngantos nggih jengkrak-jengkrak lompat-lompat saking senengipun kok kelentule ngucap, ya Allah aku hamba, aku Tuhanmu, engkau abdiku, engkau hambaku. Saking senengnya ngantos kelentule ngucap ngeteniku. Napa nate Bapak Ibu sholat mboten Allahu Akbar kulahu akbar gitu saking mboten. Mboten nate to. Niki saking senengnya niku kelentule. Kulahu akbar. Berarti ngeten niku. Amriki kok ngucap kula niku Tuhan jenengan Gusti Allah niku hamba kula. Saking senengnya niki hadis sahih. Kados estu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sabda ngucapaken enten tiyang kelangan unta terus untanipun wangsul niku seneng sanget ngantos niku kelentung ngucap. Nah, Gusti Allah niku saged dipun remenaken dipun damel bunga ngungkuli menika. Pripun caranipun? Nggih niku wau ibu napa bapak ingkang sampun mangertos aku ini nek salat berarti kelambiku ora sah. Sesuk ora tak bali meneh aku tak nganggo kangge sing saged sah. Laminipun apa niku? Tau nah niko tobat meniko engkang sakit dama Gusti Allah bunga ngungkuli tiang wau engkang ngantos klentu ucap. Mungkin mboten Gusti Allah wau lompat-lompat mboten mungkin nanging kiasanipun Gusti Allah le bunga ngungkuli niku. Nah terus mulai Bapak Ibu asing dama Gusti Allah mau tambah rindu kalian Bapak Ibu tau niku mau sampun perso menawi kalawi rindu istighfar astagfirullah niat tobat dan nasuha wakil diwangsuli wali dijagi estu menawi sholat ngagemu sholat engkau sakit estu sah nih, ngerti nih Bapak Ibu. Nah terus dimut-imut di windi mulai menawi sholat dipirsani usalanipun menawi badi tindakan menawi sakit ibu-ibu ngetok mugena tengku nike wapor menawi kok dereng kada sik ngono alit iku sakit dijinjing-jinjing iku daftar oke insyaallah kula patisaken kamu cek ibu ya mugi-mugi enten ajaken iku amargi menika penting sangat penting bahkan nambah kusolat sholat ini mau pilih mengatau kalau kita ngetos ini itu mugi pokok pinten nih kok pilih sampo di lari jam kok pilih nih sampo ke dalam bagi dahar monggo menami wonten lepatipun niko sekin kula atau lakukan pangapun dan ke aku menami wonten kelasan niko berarti sekin Gusti Allah mugi sakit manfaat wa'alaikumsalam semuanya kalau mau yuri kasih dan rastakir kalau dimilik Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah,